Mula ya mbacutne gelaring cerita manut kelawan lakuning sanggit ingkang rinakit. Monggo. Bala kang tumingal acampuh samya medali lir tatit wileting koto dah kimanggung manguncang niti ong bincang sangat jimicil Latinyo ngadali uwus Trusna Surawilaga kaya buta singa wrakil Yayi Sara Basanta ana apa Kakang Gajaksa sing jenenge wong perang kuwi ora mung adu karosan lan otot sing kudu kuat nanging sing wigati ing bab pamikir kudu bisa nggunakake swasana iki kanggo srana ringkihe mungsuh sing dikersakake kepiye aku ngerti kekuatane para Pandhawa ki sejatine mung ana tangane panenggak Pandhawa ya kuwi si Werkudara bebantenge Pandhawa ki ya mung Werkudara. Sing tegese lamun ta Werkudara mati, iki mengko Pandhawa liyane mung kari ningkes. Mula aja wedi kangelan. Nindakake karti sampeka. Sawangen nggih. Werkudara klunah-klunuh ning madyaning Tegal Kulusetra. Tibani gegaman, tibani traca bala. Ora mudar derajat apa? Ayo hak derekke Kakang.
pinter nemen ta kowe. Ing atase gaman kok stop hop kok ya mandek, mak kon bali kok bali sawangen ke. Hop. Bali. Aku pengen meguru karo kowe. Piye carane iso ngendhaleni gaman kaya ngono kuwi? Pengen kaya aku. Pengen ya banget. Yen pengen jer basuki mawa beya, tegese kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. Maknane mahare dhuwit 200.000. 100 ya, 200. Gelem 200, ra gelem 200. Tinimbang iki mengko aku mbacuke meneh anggen ngendhali karo gaman-gaman kae. Mergo kabeh mau hop. Bali. Dan ampuh tenan 200. Oke, pancen ngilmu ki larang regane. Men berkah ya. Ya. Piye carane? Mundur. Mundur mriku kene. Oh iya, kene. Angel men kok. Tunggale sawah karo kantor desa mau. Carane ngedruk bumi ping 3. Sikil pincange ngedruk bumi. Cangkemmu pengen iso apa ora? Pengen guru, pengen. Ateke. Rapale bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa. Suk yen lair dadi satriya tama. Hop. Bali. Oke, nek gur ngono aku ya iso. Ping 3 nyuk. Hah? Ping 3. Piye mau? Bapak lunga tapa? Bapak lunga tapa? Simbok ditengi wong. Goblok rapal ki digatekke. Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa. Lah iya, anane meteng tuwa lak ditengi wong. Rapal aja dibantah. Oke, guru, oke. Apa lunga tapa simbok meteng tuwa sing lain dadi satriya utama. Oh. Bali. Mandura, mundura. Apa lunga tapa simbok meteng tuwa sok yen lahir dadi satriya utama. Hop. Oke. Agak ke atas. Oke. Maju sedikit. Oke. Menunduk. Iya, nyampluk ndase gareng. Endi dhuwit 200? Dulure dhewe diapusi politik kowe karo dulur. Gur ngilmu kaya ngono apus-apusan didol ngene dulur. Warkudara. Lek nom mripatmu jerengen gobokmu. Iki Narendra saka ing Plasa Jenar Prabu Gajaksa adine Patih Sengkuni. Aku dadi senopati pengapit. Janji ora minggat hilang nyawamu. Oh. What? Why?
Wah. Lah. Oh. Weh. Lah. Wah. Loh. Ah. Candrane kaya banteng tawang kaning. Panenggih panenggak Pandhawa Raden Werkudara. Mangkrak Krodha anyandak bangkekane Gajaksa Sara Basanta. Den Dukumba pecah sirahe. Wah! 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 Mawut kang katrajang ing tahana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata Werkudara ilang rasa kamanungsane ketitik mateni kelawan dulurku sakloron Gajaksa Sara Basanta nganti pecah sirahe mletik polone kaya mengkono. Ya, iya. Aja nggembilo sirahmu kowe le. Senopati Agung Ngastina isih meger-meger patih Harya Sengkuni. Kowe menang karo aku tak sembah cindhil abangmu. Suramrata Jaya Marata ampian kaya wong jala rebutan kaya menjangan mati ora bakal gigrik puluku salombo adiku loro mati utang wirang nyaur wirang utang pati nyaur pati oh biar kowe belum oh biar kowe ngat oh biar kowe modar kowe modar kowe modar aku ngat wet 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 oh wet derajat apa modar-modar apa Sengkuni ora iso mati mergo pancen KTP-ku seumur hidup mbok nganti kowe kentekan kekuatan Sengkuni ora modar le ayo sawangeni ha
Ora iso mati. Angger arep mati mesti tak cesneh kok aku. Mesti kowe kentekan akal Werkudara mungsu aku. Sawangen le sih meger-meger iki ayo. Inerung ladrang kliyongan laras rindu pakote wanyura langiri pesan kliyongan sinanjakan lodri romo pasisin ingkang beksa Pripun Gus? Pripun anggenipun peperangan? Wah, Sengkunidan. Tek Sengkunidan dasaripun pripun? Saben-saben tak tibani kuku Pancanaka mati bali urip meneh. Tegese pancen Sengkuni iki peret nyawane. Nun Sengkuni peret nyawane. mbok dikeki minyak. Men mboten peret. Kula gadah baby oil kula gadah. Kanthi ora muni sing ora-ora. Wirangan musuh harus Sengkuni wae kalah. Lah sakniki kersanipun pripun? Lah sing jenenge Giri Lusi jalma tan kena kinira ngoten niku. Giri niku gunung, Lusi niku sinden Panaraga, nggih ta? Lusi niku cacing. Nadyan mung sakewan cacing ning parandene iso ngunggahi gunung. Nah niku. Bapakmu kon rene. Nun Bapakmu kon rene. bapak sinten? Bapakmu Semar Badranaya. Bapak kula napa bapake jenengan? Bapak jenengan pun mati ngoten no. Bapakmu iki lho Dipol. Oh nggih, kula padosane wau mancing teng kali kok. Pak. Pados. Aja dhudur to. Padosi bose. Sapa? Ndara Werkudara. Kon ngopo? Dijak nyoto ning isor flyover. Omong tok apa tenanan Wastu. Iki. Nggih. Kula isu wau bar kewirangan. Lah ngopo? Kula jajan soto kali kanca-kanca. Lah krungu kula niku entek 90. Terus bakule kula kei, "Nggo niki 100." Pun mriku susuke mangpek. Anu Pak Dalang telase 190. Pun kajenge aku ya muni ngono. Aku jak ngomong. Nggih wonten dawuh, Den, enten dawuh. Rambanyul dhewe kaya ngono kuwi. Pripun? Sengkuni Sengkuni enten napa? dadi senopati. Bola-bali tak pateni parandene urip meneh. Sami kalih kula. Kula niku anggere sewengi mati, angger subuh nika urip melih kula niku. Iki tenanan iki.
Sengkuni niku ditibani kuku Pancanaka ya mati ning jenggelek urip neh jingkrak-jingkrak joget tayub kae malah. Tulungane kowe wong lawas. Sengkuni dik Dwidaya kaya ngono kuwi nalare piye? Kunjing langit kelap-kelap ton lereke intanging alis. Risang maweh gandrung. Ngeten. Loro apa telu? Telu ya ini. Kleru yen mambengi memper ngene aja nganti kleru ora. Nuwun sewu. Sampeyan nate kemutan apa mboten nalika Pandhawa kalih Kurawa do rayaan Lengatala? Lengatala. Lengatala kagungane mbahmu Resi Wiyasa. Nalika semanten Pandhawa kaliyan Kurawa ing tasih cilik do rayaan satemah Lengatala kala wau kutah wonten ing Jrambah. Lah, saklebetipun lenga kala wau kutah lajeng kangge gulung dening Patih Sengkuni. Pak. Gong. Iki kowe metu. Iki dederane karo kowe malah marane kono iki lho. Aku metu iki. Iya. Ya ini masa kowe metu. Wes ora. Kobong kowe ra ning kene kobong ora senengamu. Nah. Nalika semanten lenga bulus Lengatala ora. Oh iya, Lengatala niku nggih gulung kalih Patih Sengkuni, tegesipun wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil awake Sengkuni niku kawratan kalian Lengatala. Mongko dayane Lengatala awak kok kalepetan Lengatala ora bakal tedas gaman menapa kemawon klebu gaman kadewatan mboten badhe tumama mila mboten aneh mboten mokal mang tibani kuku kacamata Pancanaka diganti to mboten Pancanaka kacamata Pancanaka pon ca na Ka Pancanaka kacamata pon ca na ka kacamata Pancanaka. Wis kono aku rasa melu aku tak ning kene aku ora. Aku tak ngitung amplop aku ning kene aku. Mila Sengkuni nika mboten iso mati mergo awake kalepetan Lengatala. Mbok mang tibani ngangge gada rujak polo, rujak ulek, rujak cingur mboten iso mati. Jaluk ora. Mboten iso mati. Awas. Akan tetapi, ya iya. Iki penting iki. Ada sebagian tubuh dari Patih Sengkuni yang tidak terkena minyak tala. Apa itu? Sampeyan nek melu bahasa Indonesia. Apa? Mang rada ndingkluk kula bisiki yen nganti ngerti wong akeh cilaka. Ya. Dadak menek sik iki. Dhuwure semene. Apa? Wadidang ki apa? Dubur cantaka. Ora ngerti aku. Silit. Waton nggen mriku wau mang tibani kuku sampeyan Sengkuni mboten mati mangguroni batangke Sengkuni.
Sing dibisikke Semar karo Ndara Werkudara ki mau sapa? Werkudara. Apa kowe lak ya krungu melu ngrungokne ta kowe mau? Iya. Apa? Kuwi ngelmu werit. Ngilmu ingkang wingit. Ngilmu ingkang bebayani, ngilmu ingkang suci. Ha? Lungit. Lungit ing asmara ora. Ora sembarang wong iso nampa. Yen ora siap awake iso dadi buta kaya Prahasta mbiyen kae. Mas Pras. Iya. Ning aku pengen ngerti jenenge rombongan linggo ning kene wong papat to ki mau. Kowe ngerti, Ndara Werkudara ngerti, Semar ngerti. Mosok aku dhewe sing ra ngerti, dianggap aku rombongan sing goblok dhewe no. Pengen ngerti? Pengen. Jer Basuki mawa beya. Siap. Ana dhuwit 200. Ana. Ya. Sing penting aku kok bisiki. Ya, ikhlas. Ikhlas. Merem. Hah? Merem. Oke. Sing dibisikke Semar karo Ndara Werkudara. Heeh. Silet. Hah? Sil. Ojo banter-banter. Banter ora. Masa gur kuwi 200.000. Ya ampun kebangetan kowe iki. Nang Gunung Bolo 75 oleh sintok komplit. Ukurane ora ngono kuwi kok ora. Ya pancen kuwi sing dibisiki karo Bapak Semar mau. 200 lho, Truk. Ya wis kuwi. Ikhlas ora? Jare ikhlas mau ora. Ora senengane. 200 kok iso entuk kuwi lho. 200 iki paling ora sandinge apa piye ngene lho. Petruk politik tenan ning ngono kuwi. Wek. Tuh. Wek. Wek. Petruk. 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 Nggih. Pripun? Sing endi iki? Gedhe tuwek anake 4 lho. 3. Antareja Gatotkaca Antasena. Lho, cara Banyumas niku 4 sampean. Srenggini. Oh iya. Sing endi? Lah niki mang silake sik jarike mriko. Nah. Ngene ini. Ciluk. Sinuk. Ya, alah jan nganti kaya pipine winong. Ira mare gemes kaya ngono kuwi. Ora tau resik-resik iki terus kaya ngene. Iso garing-garing kaya ngene. Rumangsane lek garing klenthek dhewe niku piye, Pak? Pun niku pun jelas niku. Niki lho mang pirsani. Wis mencap-mencep niki lho. Pirang-pirang lelakon. Para Pandhawa nemahi panandhang merga saka pakartine racun Sengkuni. Ripalungguhan iki kowe ngunduh wa ing panggawe. Werkudara aku njaluk ngapura aku tobat. Aku ngrumangsani luput. Ing kene dalan patimu aku njaluk ngapura Werkudara. Gendang selak subuh. Ndang blus ngoten bar niku gendi kula. Rasakno ripalungguhan iki. Keduren. Sampeyan merem to? Ora mentolo merem. Keduren geger niku. Mang melek.
mriki lho. Nah, mriki. Pun nggih, semanten mangke ngaten nggih. Semanten lho nggih. Ah, iki pas iki, aja jedhe wah-wah. Iya, pas niki. Awas. 1, jul nggih. 2, 3. Ah! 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 Mesake mang dudut, mesake. Mang dudut. Apike mriki. Setan. Enten apa? Iki enggak mau. Apa? Eneng ngoten. Yo, iki minyak wangi. Pundi? Enak banget. Melih. Oke, pindho. Saiki sampean madhep rono genting. Sing jenenge ning Bratayuda iki Karmapala. Karma apa? Jangan lari. Jangan lari. Gelap yang sae. Gelap yang suci. Kos. Saya nang genyo atus nadyan cahyaning rembulan purnama sidi parandene mrapat sunare Sudayuni satemah ilang memani setan kawis tinggal endahing rembulan ingkang ngrengga ing wanci ratri awet kaprebawan pepeteng ingkang nglimputi wonten ing taman kadilengleng negari Ngastina kaprebawan duh kita ninggalih garwanata Sri Duryudana nenggih Dewi Banwati tambuh-tambuh sotaning galih awit sedanipun ingkang Rama ing Mandaraka nenggih Prabu Salyapati handadosaken ambyar buyar jroning penggalih
pakananira ayu kumel kucam rahnya marak tani Panowati. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Duryudana kalilan Cumadong kabar kados pundi wartanipun payudan Tegal Kurusetra. Nembe wae Paman Patih Harya Sengkuni mati ana padyaning palagan. Paman Sengkuni pejah. Iya, tobat. Alhamdulillah. Kuwi patihku ning kula ngertos dhumateng lorek ing pakartinipun Patih Sengkuni. Kula weling nika dereng lorek, Sengkunipun lorek dhisik nika. Sing dadosaken para Kurawa tansah ngambah kanistan lan kamurkan ingkang njurung ingkang nuntun nggih Patih Sengkuni. Ripalungguhan samangke menawi Sengkuni sampun pejah, kula malah ngaturaken panuwun dhumateng ngarsanipun Gusti Kang Murba Jagat. Gusti mongko wis cetha lamun to Paman Sengkuni iki manggolong karo wong Ngastina. Klebu wong tuamu ya maratuwaku. Rama Prabu Salyapati wis seda. Sing tegese ripalungguhan iki nang Ngastina aku wis ra duwe apa-apa lan ra duwe sapa-sapa. Kartomarma swatama ilang mbuh kabare ning endi ora cetha. Tegese gelem ra gelem dina iki Duryudana kudu madheg senopati. Mongko sing jenenge wong perang yen ora menang kalah yen ora lara mati. Akeh dosa luput lan klerune Duryudana karo kowe. Mula aku njaluk ngapura sak mangsa-mangsa bojomu modar aja lali ngirim donga. Punapa mirah ingsun prihatin waspagung ijil tuhu tahatan pokarya Sinuwun Prabu Duryudana jimat sesemban kula ing Marcapada prapteng blahan. Paduka sampun ngendika ingkang kados mekaten sinuwun. Kula nderek ndedonga, kula nderek memuji menawi paduka madheg mangka dados senopati agung. Mugi-mugi lanang juritipun widodha mboten nemahi sambe kala. Nangismu kuwi mung semu. Sedihmu kuwi mung gawe-gawe. Aku iso maca karo batinmu. Yen Duryudana modar kowe malah jingkrak-jingkrak, kowe malah girang-girang. Mergo aku ngerti. Wiwit kowe biyen sih nom nganti saiki yektine sing dadi mutiaraning uripmu dudu Duryudana. Ning sing ndok tresnani wong lanang liya. Yen Duryudana ning Bratayuda iki mati, kowe bisa lestari angkenmu dilatih tungkake Janaka.
kula raosaken kadi pedhang ligang ingkang nyembret wonten ing jantung kula pangandika paduka sinuwun. Ning yektosipun tumrapipun Banowati menika babar pisan mboten wonten ceceking raos kula badhe kepengin sambung tresna malih kalian Arjuna. Wiwit kula menika palakrama kalian paduka kula sampun sumpah kula sampun prasetya sabaya mukti sabaya pati. Mangsekseni menawi wonten Bratayuda jeng andika gugur kula inggih badhe nderek mati mawon. Sapal aku watake wong wedok. Lek sing lanang mati ketoke nangis. Sing lanang budhalke ning kuburan gulung kuming. Sing lanang rong nganti 40 dhewe wis gatelen neh. Kelakuane. Wang-wang kunta kumbul patang ketikang sayang gongkara gadanira mubat mabit mulat bang halingah lingo ing Werkudara. Kakangku pi mung kari sak gedhakan mung kari sak keperangan para Pandhawa bakal antuk kamenangan ana ing Bratayuda kok rewangi adus getih udan luh nganti nuwuhake kurban sing ora sithik kuwi yektine Werkudara goleki apa? Iki wis ngancik ana pungkasane Bratayuda. Ya gene bab kuwi lagi ndok takokake saiki. Wis cetha yen paprangan iki dadi telung perkara. Sepisan ya kuwi rampunge utang angka 2 luware nadar angka 3 ilange angkara murka. Kuwi isine Bratayuda. Bener ya iki? Sing jenenge wong perang kuwi lak mesti golek menang. Wong perang kuwi mesti golek menang. Banjur upamane Siadi unggul ing Bratayuda apa sing bakal ndok goleki? Kowe aja bebingung rasaku. Sing ndok karepake piye? Yen Pandhawa jaya ana palagan, Siadi bakal ngukup negara Ngastina. Nanging kuwi dudu kanugrahan, kepara malah kesusahan. Merga Siadi mung entuk negara sing rusak, negara sing kothong, negara sing remuk. Yen perlu kowe malah ditinggali utang merga bondo Ngastina wis dientekke karo Duryudana ngiragat perang. Siadi mung bakal krungu tangising randha panjeriting bocah lolo, wong cacat sing dadi korbaning Bratayuda. Lah, banjur anggonmu toh jiwa raga sajroning peperangan iki entuk-entukamu apa, Werkudara?
Genteng kakangku. Kowe kuwi takon apa mung pengin jajaki karo batine Werkudara. Elinga menungsa lair biyen ora nggawa apa-apa. Ya merga saka kemurane pangeran banjur menungsa diparingi piranti genep lan 1000 kebungan. Sing jenenge wong urip kuwi tanpa paitan weruh-weruh mung kari urip banjur tinuntun dening purbaning Gusti. Mula urip sing bener kuwi mung pasrah sumarah tanpa rasa milik marang apa wae, tanpa beda kelawan sumpahe satriya sing kudu sepi pamrih rame ing gawe. Sajroning Bratayuda iki aku dadi pirantining bebener supaya ngisas angkara murka. Tanpa ngarep-arep bebungah apa-apa kejaba mung asihe pangeran. Yen pancen rampunge Bratayuda Pandhawa kudu ngopeni wong cacat, ngopeni bocah lula sing ora duwe bapak. Bakal ndak tampa kanthi ikhlas. Merga yen uripku bisa piguna kanggo wong akeh kuwi padha karo 1000 nugraha sing ndak tampa. Aku kelingan kandhane mbahku Wiyasa. Sak apik-apike menungsa ki lamun ta bisa piguna kanggo wong liya. Adhiku Dian. Walah. Seklimah ucapmu parandene mentes lan pantes dirungokake Werkudara. Kowe kuwi arang-arang guneman, arang-arang rembukane yen gelem omong kok nentremke rasa. Nadyan to aga gruwal-gruwal bleglermu, nanging batinmu isi mutiara ingkang tulus lan suci. Rasah ngelem padha gerange ngelem barang apa? Werkudara, apa? Tak jaluk aja lena kaprayitnanmu. Aja suda kawaspadanmu. Merga isih ana benggole Kurawa. Ya kuwi Ratu Ngastina Duryudana isih urip. Ing pungkasane Bratayuda iki sira yayi ndak kudang kudu bisa ngadeg jejeg minangka pandam-pandaming kautaman nglebur sukertaning bumi Duryudana. Yan Bratasena kampuk poleng Bang Bintulu Haji sarira mula tumung godhek wok simbar jaja yen ngendika gereng-gereng kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen lumaris Werkudara aja gembilu sirahmu
aja kemlinthi pacakmu. Nadyan to aku wis kentekan senopati nanging Bratayuda durung rampung. Kowe durung menang. Merga Ratu Ngastina Duryudana isih ngadeg jejeg. Yen pancen kowe ora kena dipringgake kanthi becik ripalungguhan iki karepmu piye? Ibarate kowe sing dodol aku sing tuku. Bakal tak bayar kenceng ora utang ora semaya. Bagus. Buktekno karo wong sak donya. Dina kaping 18 iki. Sapa sing kira-kira bakal jengkelang kuandane glundung ndase bosok koklok dirubung laler.
Wet. Wet. Melek mripatmu ala tanpa rupa aku dulurmu tuwa. Ning nyatane kowe kejem, kowe wengis kaya kewan. Nganti rusak budayane nganggo aku kaya ngene iki. Bola bali kowe iki anak sing nista. Anake wong wedok planyan. Apa ndok kira aku ora ngerti karo sejarahmu? Kenapa Puntadewa kae diangkat dadi anake Prabu Kulun Bathara Darma? Diwenehi jeneng Darmaputra ya Darmakusuma. Merga anggone slingkuh Kunti karo Bathara Darma. Krungu ora? Kowe wujudmu tanpa beda kaya Bathara Bayu. Merga lesedeng mbokmu Kunti karo Bayu. Janaka kae gantenge kliwat ukur. Merga le slingkuh le sesideman. Antarane mbokmu Kunti karo Bathara Kamajaya. Pandhawa kuwi dudu satriya suci. Ning sejatine anake wong wedok planyan turut dalan sangkemu. Wah! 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 Werkudara. Sekarat cangkeme elek. Ya wis kaya ngono kuwi. Wong murka ya kaya ngono kuwi. Ning dheweke ora mudar-mudar sawangen. Cangkeme Duryudana mangap terus kae sejatine golek pangan. Dheweke dadi rusak patrape kaya mengkono merga diracun karo Patih Sengkuni. Karepmu piye? Golek ana batange Sengkuni lolohna ning cangkeme Duryudana. Kula tiyang sae. Kula tiyang suci. Kula tiyang jujur. Sengkuni wong apik.
Ngopo kok kiri-kiri lho? Kelakuane kaya ngono. Calone lek mati genah diseneni Tuhan. Syukur to lek ngerti karo kaya ngono. Ora mudar-mudar wis gaglak sengkuni. Apa apike ditambahi Bagong pisan men dipangan? Aja. Yen nganti Bagong melu dipangan mong sak rombongan bakale kapiran. Betul. Golek watu gedhe. Kuandane Duryudana iki tindhiyana watu gedhe men ora ngalih saka papan kene. Lan manut pangkrasaku, Duryudana durung wancine mati merga kudu ngunduh karma sing ditandur nalika urip biyen. Tindhiyana watu. Duryudana isih lono.
mendung ireng gembuleng peteng kaya ngemuli Kadipaten Gajah Kaya ing nedeng ketaman kingkin Sang Adipati Destarata amung bisa anjegrek nganti kaya Tuguwaja datan darbe karekat kaya linala sanata bebayune tanpa beda kaliyan ingkang garwa nenggih pun Dewi Gendari amung bisa bungkem 1000 basa pinten-pinten cara den tindakake mrih lejar ingkang raka ingkang nedeng ketaman Karuna Karuna putra Kurawa telas amblas tanpa tilas dadi korbaning Bratayuda surem-surem dewangkara kingkin lir manguswa kang layon denyo ilang memanise wadonanira layu layu umel kocam rah nyomara tani ora krasa jam 1 mongko adate yen neng kene jam 1 iki sik rame-ramene limbukan Sekar Gadung isih ngumandang kanthi anggoyang saya medun nganggo keri-keri ngono kae
Hyang Agung mugi paduka paring pengayoman dumateng kula lelakon nek paite kaya ngene. Destarata duwe anak sing cacahe 100. Anakku sing cacahe 100 bareng Baratayuda dadi ludes keles tandes tanpa sisa kabeh padha mati ana ing Tegal Kurusetra. Kebangeten. 100 kira sithik bareng Baratayuda dadi kok siji-siji ora dingengei to ya. Bangeten. Ya kaya ngene iki entuk-entukane wong tuwa sing kurang permati nglawentah karo anak. Yen anake ana pawiyatan saben-saben didukani karo gurune, anake mau matur karo bapake, bapake mbelani anake, gurune dimusuh yen perlu dituntut ana ing pengadilan. Durmagati biyen iki kelakuan apa? Ing atase sekolah malah gawe bom nggih ngebom sekolahane. Aku ngrumangsani aku ki wuta. Inggih Mas Nanang. Nanang dasmu kuwi ora. Aku ngrumangsani wuta, aku ki caca netra, aku ki cala hina, banjur anakku tak pasrahke karo bapa pamane karo ume sing jenenge Sengkuni. Kurawa ora dituntun marang dalan sing bener, malah diloropake marang jurang kanistan. Ya merga rina wengi mung ngumbar kamurkan lan dadi panandange liyan. Mula kaya ngene iki dadine bareng Bratayuda kelakon tenan kabeh padha ngunduh tandurane. Dari. Aku mbiyen iki jane lak wis omong karo kowe yen duwe anak iki aja akeh-akeh. 2 utawa 3 panggolentahe sing pratitis. Anak akeh perkara bondo iso ngragati iso gedhekke ning bab budi pekerti angel dari ning kowe nekat pengin duwe anak pirang-pirang nyatane biyen kuwi kowe anggere ngejak sanggama karo aku kowe tak jak leren sewengi kowe ngamuk. Apa kira-kira wong wedok saka ngentrong saka ploso jenari kaya ngono kuwi watake. Angger wong wedok iki gegere mlengkung le karep nek kaya ngono kuwi. Dari. Turu kowe dari mboten. Mboten. Kowe kudu panemu kowe ngudal wawasan. Piye iki lakone kaya ngene iki? Aduh Kakang Adipati perkawis menika mboten badhe rampung menawi namung dipun getuni lan dipun tangisi kemawon. Lah, banjur saiki karepmu piye? Kowe wong wadon sing pinter, maragake aku njaluk panemumu kanggone gendari aku kudu piye? Nuwun sewu Kakang Adipati, wonten tetembungan tiyang jaler menika menawi badhe muntap kanepsanipun menawi ngantos dipun jarak anakipun lan dipun jawat garwanipun. Perkawis Kurawa pejah kasulayah wonten Tegal Kurusetra kula saged nampi namung patrapipun para Pandhawa ingkang kebangeten. Pejahipun Duryudana ingkang dipun poteng-poteng lan dipun kokop getihipun dening Werkudara kangge kramas dening Drupadi. Sarta anak kula Pambayun Duryudana ingkang dipun siksa wonten madyaning alas dipun tindhi sela ageng dening Werkudara. Menika cetha lamun ta nilar dumateng rasa kamanungsan jarene para Pandhawa nggene kautaman ning nyatane patrape kaya sato kados mekaten. Anakmu mati kaya kewan merga ngunduh karo wohe pakarti. Nanging nadyan kanthi menika kesangeten kula mboten saged nampi. Yen atimu ora trima kowe arep apa?
Yen atimu ora trima kowe arep apa? Kula pitados bilih paduka Kakang Adipati Dastarata ing saged males sarta ningkes dumateng para Pandhawa. Kula pitados paduka saged nyirnakaken dumateng para Pandhawa. Kosik. Utekmu sik iso nggih mikir ora? Polomu kena nggih mikir ora? Aku tek kon males kon perang karo para Pandhawa. Apa kowe ora kulak pawarta adol pangrungu Resi Bisma kae? Kae pendhita prajurit Maharata sing duwe kadigdayan linuwih. Duwe aji candha marana sing ora bisa seda yen ora saka kersane pribadi ning nyatane piye bareng Bratayuda dadi kalahe mung karo wong ngidok, kalahe mung karo Srikandhi. Ing atase Piyai Kakung Sekti Mandraguna kaya Resi Bisma kalahe tek karo wong wadon. Sampun limprah nyatanipun jenengan nggih kalahe kalih kula ngoten kok nggih. Olah kalah. Wis to. Kowe ngerti? Resi Durna. Darunane lurah njenengan pripun? Durna. Heeh, Durna. Kae gurune wong perang, gurune wong manah. Ning nyatane bareng Bratayuda dadi piye? Tanding karo sing jenenge Trusna Jumena. Ditugel janggane glundung sirahe ngibal balan cah cilik-cilik. Lho. Napa teng Kurusetra enten cah cilik-cilik ngono? Nggih bal-balan karo para prajurit, nggih bal-balan kalian Trusna Jumena. Lah kuwi. Menawi pocapan niku kedadipun tata. Pocapan lho. Glundung mos tangkan nggih bal-balan cah cilik-cilik. Nggih bal-balan karo sing jenenge Trusna Jumena. Kuwi Durna. Durung Karna Basusena. Nembe wingi to Karna Basusena. Sing iso gawe tangise sinden Mira. Kae iki anak dewa, Bathara Gudang Garam Surya. Lah iya, Gudang Garam Surya. Anake Bathara Surya dewane srengenge. Ning nyatane bareng Bratayuda dadi kalahe karo Janaka. Durung anakmu si Duryudana sing biyen laire dibarengi karo Sona Ajak mbaung sak negara Ngastina diweca karo para Brahmana lamun to Duryudana dadi satriya ingkang pepethingan. Ning nyatane piye bareng Bratayuda dadi piye? Malah ditindhi watu karo Werkudara. Nyatanipun kula nggih biasanipun nggih njinak tindhi ngoten kok. Ditindhi watu. Duryudana tanpa daya balik sawangen aku tek kok maju perange piye? Aku kon dadi senopati karepmu piye? Karepmu lha aku supaya maju to. Aja kok maju, aku mundur nabraki apa-apa lho. Mergo aku ora weruh dalan. Kowe merintah aku maju dadi senopati mateni karo para Pandhawa kuwi padha karo kowe pancen nyengkake patine Dastarata men aku enggal mudhar kowe dadi randha banjur yen wis kelakon dadi randha kowe mesti arep goleki ijo kluthuk to kowe. Mboten ngoten Kakang Dipati. Oh. Ngantos paduka lepat ing Panyokrabawa dumateng kula. Kula namung sadreming ngemutaken paduka menika kagungan kadigdayan ingkang linangkung ingkang mapan wonten epek-epek ngasta. Nenggih kadigdayan lebur geni. Gunung Jugruk Segara Asat. Menawi namung para Pandhawa manggrayang mawi aji lebur geni mesti dados awu Kakang Dipati. Wah bojoku. Wah, ladala. Iki bener kowe to? Nggih leres, mang rangkul niku kula niki. Biasane kleru pembantu tak rangkul. Kula meniki.
Kowe koyo pinter mentondari, kowe pinter aku wae lali yen duwe lebur geni. Parandene kowe malah ngelikake yen tanganku duwe katigdayan linuwih. Apa kira-kira kowe kelingan nalika aku karo kowe ketemu pisanan biyen, aku karo kowe banjur salaman nalika kuwi tanganmu uwil-uwil. Banjur aku sakwise duwe lebur geni ndok perintah mateni Pandhawa ngono. Pandhawa menawi dumugi wonten Ngastina mesti pejah. Yo, yen pancen ngono. Kapan kowe krungu kabar Pandhawa boyong ning Ngastina? Aku kandhanono. Werkudara tak grayang ora dadi awu pengen meguru batange aku. Manekung puja mantra nenggih Sang Adipati Dastarata anggayuh pengasihing dewa. Ngurup makantar-kantar kamurkane baya kapan wancine? Para Pandhawa boyong marang negara Ngastina arsa kagegem mawi aji lebur geni. Ora kaya para ingkang leladi wonten ing Taman Sari. Yekti angrengga endahe prasasat kaya putri ingkang saking Surakarta.